Napa to, Nduk? Teko-teko kok ulate jegadul. Ora nyenengke ngono iki ana apa? Mangkel aku. Mangkel ki kenang apa to, Nduk? Niku Pakne. Ngeleh apa kowe? Kula wau niku DC kanca kula, Pak. Ya, Turene sandangan kula niku elik. Kayak kula nggih DC. Ture kula niku ana wong kere, wong ora duwe, Pak. Pripun niku Pakne nek ngoten niku? ya sing sabar ya, Nduk ya. Karang ya kahanane wong tuamu iki lagi kaya ngene. Yen sesuk bapak cekel gawe duwe duit mesti apa sing dadi pepenginanmu mesti bakal ndak pinangkani. Bapak niku